Kawula nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu sejatosipun kula pun saya sampun marem sanget. Kula marem sanget mirengaken dawuh sesuluh saking ingkang Eyang Talkondo lan ugi saking ingkang Bapa Sukalima. Awit menapa nuwun sewu. Gregeting manah kula mboten tebih kalian sabda tama saking para priyagung kekalih ngajeng. Menapa to darunanipun kados mekaten? Karana kula menika ugi kalebet ewonipun tiyang ingkang gandrung kalian kerukunan lan karahayon. Kula saged nggambaraken menawi sedaya dawuh pangandikanipun para sepuh kala wau estu kababar lan kelampahan mindah kaya ngapa apike. Mindah kaya apa becike. Nanging gandeng pun Rama paduka dawuh supados urun rembug. Mila sanadyan klungsu-klungsu kula badhe nderek udu. Magepokan kalian perkawis menika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Pandhawa lan Kurawa menika tunggal darah. Nggih Pandhawa lan Kurawa menika tunggal darah Saptawarga. Dados menawi ngantos kelampahan abentiyasa rebut unggul lan panguwasa kula ngibarataken bacok-bacok landhesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katotatas. Sing dibacok tugel dengkule katotatas. Upami Pandhawa ingkang pejah Kurawa kecalan sedulur kosok wangsulipun menawi Kurawa ingkang pejah Pandhawa kecalan sederek. Dados leres pangandikanipun para sepuh ngajeng tinimbang rebut kamukten lan ngurbanaken sedulur nak sanak prayogi rukun kemawon. Rukun nggih. Lan saru sanget ing atasipun Pandhawa lan Kurawa menika tedhak ing tapa rembesing madu pitataning para satriya kok padha cecungkrahan kaya menungsa sing ora weruh tata lan rawanuh kelawan kautaman. Kejawi saking menika menawi saestu Pandhawa Kurawa nyabrang getih Baratayuda. Menawi saestu Pandhawa lan Kurawa nyabrang getih Baratayuda, kula pitados ingkang dados kurban mboten namung keluarga Pandhawa lan Kurawa. Nanging para sepuh senopati satriya mandhapipun para kawula ingkang mboten weruh perkarane ora weruh kentang kimpuli lan pojok plereting lelakon badhe kasempyok ngaradan. Awit nadyan Baratayuda menika kathah ingkang mastani bilih menika perang suci nanging ingkang nami perang menika mesti kejem, perang menika mesti wengis. Mongko menawi ngantos kathah senopati lan prajurit ingkang gugur ateges menika kathah para waranda ingkang tinilar pejah dening garwanipun, kathah para bocah lolo ingkang ditinggal mati bapake. Dados menawi bab menika mangke kelampahan ateges Pandhawa lan Kurawa menika dados sumbering kasangsaraning sesami. Dereng malih menawi ngengeti telasing bondo donya kangge ragat perang, bondo pirang-pirang kok mung muspra wutah wonten ing pabaratan menika menapa mboten ateges Pandhawa lan Kurawa dados winiying karisaaning bebrayan. Mila saking menika nggih anak Prabu Duryudana
Monggo kula aturi menggalih kanthi wening tuna lan bebatinipun menawi Pandhawa Kurawa rukun ateges amimbuhi santosaning jiwa luhur darmaning kasatriyan nyembuh dumateng kuncarane bangsa lan ugi nyuwargakaken dumateng para sepuh lan kusuma bangsa rumuhun ing sampun gugur pengawak kusuma bangsa kangge nggayuh kamardikan. Mongko sak mangke sampun merdika kok badhe diorak-arik niku napa mboten klentu nggih. Mila prayogi bab kamukten Ngastina menika dipun rembak ingkang kanthi sae kaliyan ingkang rayi para Pandhawa kados pundi saenipun lan adilipun kula lan para sepuh badhe nekseni lan jumurung. Menapa prayogi negari Ngastina dipun sigar semangka separo kanggo Pandhawa separo kanggo Kurawa ngaten nggih sae. Napa adhedhasar cacah Pandhawa 5 bagian, Kurawa banjur 100 bagian niku ugi prayogi syukur bage menawi anak Prabu kersa ngambah dalan ingkang utami menika malah saya prayogi sanget. Ngambah margi utami nalaripun kados pundi Kanjeng Rama? Ngaten. Ngaten. Reh ning anak Prabu sampun tuwuk anggenipun kekucah kamukten sarta ngregem kawibawan Ngastina tumunten negari Ngastina sakwetahipun paduka paringaken dumateng Pandhawa. Prayogi sanget tartamtu jagat badhe anyatet kawicaksanan lan kaluhuran paduka ingkang tetela dados mutiaraning para ratu. Lan mestinipun tuwuh pandangu saking paduka anak Prabu Duryudana menawi Ngastina sakwetahipun dipun paringaken para Pandhawa banjur Kurawa nasibe piye? Manggon ngonti. Nggih. Nah. Ingkang Rama jumurung bab menika mboten namung kandhek wonten ing lati, mboten namung kandhek wonten ing lisan, nanging kula kedah wani kurban lan saguh dadi tetombo ing kautaman. Dene tetombo kala wau kula sagah nglilakaken dampar kamukten Mandaraka kagem mukti anak Prabu sakadang Kurawa. Menika saestu nggih. Menika mboten gojek nanging menika saestu atur kula mboten ngayawara nanging tulus ikhlas lahir batin sisandamel kangge mulyakaken anak kula pun Banowati kaliyan putu-putu kula ing Ngastina. Negari Mandaraka kula caosaken dumateng anak Prabu sauger paduka kepareng ngunduraken negari Ngastina dumateng para Pandhawa. Kula menika sampun sepuh, kula sampun tuwuk ngraosaken kamulyan lan kawibawan dados ratu. Kula tak trimah mendita kemawon angudi memanising pati lan pejah ingkang sampurna. Sumangga anggenipun badhe menggalih namung menika atur kula kathah kalepatan nyuwun gungi samudra pangaksami. Matur nuwun Kirana Prabu. Nggih. Sembah nuwun Rama Prabu. Paduka paring kalidamar lan pangorbanan dumateng lelampahan menika. Sakmangke Paman Sengkuni kula suwun paring pangandikan sasana saha wanci kula aturaken Paman Harya. Inggih mboten langkung ngaturaken genge panuwun ingkang tanpa upami wekdal ingkang pinaringaken dumateng ingkang paman. Nuwun sewu. Babakan menika kula mboten perlu sesorah kathah-kathah. Kula mboten perlu sesorah kathah-kathah wewaton kula namung prasaja kemawon kok nggih.
wonten ing jagat menika boten wonten tiyang ingkang anjarak pados rekoso menika boten wonten. Limrahipun tiyang gesang menika mesti golek enak lan kepenak, goroh menawi tiyang menika jarak pengin rekoso. Kabeh menungso nyambut gawe ketekuk ringkel niku ya golek sugih lan golek mulya. Mila upami wonten ingkang ngendika semuci suci kados mekaten menika namung ulas-ulas boten kandhas ing batin pamriye men entuk pangalembana golek suwur men diarani wong apik men dianggep wong pinunjul. Nanging nyatanipun menika sedaya goroh nggih. Nuwun sewu. Menungsa menika tipake padha lonjong nanging atinipun boten golong, tegesipun sae kangge kula dereng kantenan yen apik kangge Kakang Durna. Sae tumraping anak Prabu Duryudana dereng kantenan sae tumraping Sinuwun Mandaraka. Dados bener luput sae awon menika gumantung saka ngendi anggone nyawang. Nadyan kados pundi kemawon bukti sampun cetha nuwun sewu. Bilih Ratu Ngastina menika paduka anak Prabu Duryudana menika sampun cetha. Pramila ingkang sah handarbeni bumi Ngastina menika inggih paduka Sinuwun sakadang Kurawa dene Pandhawa mastani paduka jumeneng Narendra wonten Ngastina mboten sah menika lak padune Pandhawa mung arep golek dak-dakan perkara labet milik kamukten negari Ngastina. Lah menapa ta sebabipun? Nyuwun pangapunten. Menapa ta sebabipun perkawis kamukten Ngastina menika kok dados ruwet, dados ribet awit menika sejarah Ngastina ingkang dipun rekayasa dening para sepuh rumiyin. Nuwun sewu. Wiwit jaman Resi Wyasa Seleh Keprabon. Wiwit jaman Resi Wyasa Seleh Keprabon lajeng misuda Prabu Pandhu Dewanata dados Ratu ing Ngastina menika sampun wonten petangan ingkang ganjil ingkang mengkang saking pranatan tumrape wong dadi ratu. Dasaripun kados pundi Paman Sengkuni? Nuwun sewu kepareng kula badhe nyuwun prisa mliginipun dumateng Sang Maharsi Bisma ingkang pana bab paugeran lan sejarah Ngastina. Iya Sengkuni Maragage kowe arep takon apa Suman? Nuwun sewu. Manut pranatan lan paugeran pepakem negari Ngastina ingkang sah lan ingkang wenang dados ratu menika putra pembarep apa anak nomor loro apa anak sing nomor telu. Manut paugeraning praja ingkang sah dadi ratu mono anak mbarep Sengkuni. Nah, mongko putranipun Resi Wyasa menika wonten 3. Ingkang pembayun utawi pambarep menika Kakang Dastarata, angka 2 Prabu Pandhu Dewanata, angka 3 Raden Yamawidura. Nah, kanthi wewaton menika kedahipun ingkang dados ratu wonten Ngastina menika lak Kakang Dastarata merga menika anak mbarep. Nanging kenging menapa kok malah Prabu Pandhu anak nomor 2 sing dadi ratu. Menika mujudaken sejarah ingkang dipun rekayasa lan dipun rekadaya. Kusik Sengkuni, kusik. Aku tak takon Sengkuni prisa apa ora syarat-syarate wong dadi ratu? Inggih, kula ngertos. Apa Sengkuni? Syarate wong dadi ratu menika wonten gangsal nenggih wibawa, wicaksana, prasaja, jujur lan santosa.
maknane santosa ki kepiye Sengguni? Inggih kedah santosa lair, santosa batin. Santosa lair ki tegese piye? Mboten kenging cacat. Nah, saiki sawangen Destarata kae cacat apa ora Sengguni? Dalem. Syarate wong dadi ratu jare kudu santosa lair. Mongko santosa lair ki ra kena cacat, ra ngono. Inggih. Nah, sawangen Destarata kae cacat apa ora, Suman? Inggih, cacat. Piye? Pijak. Yen piyayi Caca Netra Calahina ngono kira-kira entuk dadi ratu apa ora, Suman? Anu nun sewu monggo wedangipun dipun nunjuk penemban. Lho, kowe terus limur ngono kok Sengguni. Kowe iki njlimur, kowe karepmu arep ngelek-elek para sepuh ta maido karo para sesepuh jaman biyen anggene misuda Pandhu. Ning nyatane ing kene ana paribasan. Sampun. Sampun. Damar mancung dipun cupet dumugi semanten. Samangke Duryudana nyuwun katrangan saking jengandika Kakang Narpati ngawangga. Monggo kula aturi paring dawuh. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa perkadange Yan yayah tunggil ibu Witomring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya kula agul aduh Yayi Duryudana jimat pengayoman kula estunipun ngantos cemengklungen anggen kula ngentosi dawuh paduka Yayi. Nyuwun pangapunten kalilan matur. Menawi kula ora arik wonten ing parepatan menika lugunipun namung wonten kalih golongan lan kalih pemanggih. Wonten ing parepatan menika namung wonten kalih golongan lan kalih pamanggih nenggih golonganing Brahmana sarta golonganing satriya. Brahmana lan satriya kala wau sami-sami anggadhahi jejiban memayu hayuning jagat nanging menggahing tumindak ing sesanggeman kalih golongan kala wau meksa benten Yayi. Para Brahmana anggenipun angudi karahayon kanthi ulah puja brata puji dikir kanthi raos kesabaran lan sugih pangapura nanging menawi satriya anggenipun memayu hayuning jagat kanthi tosing balung uleting kulit trampil olah dedamel lan prigel mranata gelar baris. Pramila saking menika antawisipun Brahmana kaliyan satriya kala wau kedah cetha kedah pilah mapan lan empanipun pundi ingkang kedah dipun garap dening Brahmana lan pundi ingkang kedah dipun ayahi satriya menika kedah wijang kedah cetha sampun ngantos warsa mundhak kisruh. Awit menapa? Menawi ngantos Brahmana ngayahi pegaweane satriya lan satriya malah nandangi garapane Brahmana niki mangke bibrah ruwet saya ribet. Pramila prasaja kemawon Yayi. Kula babar pisan boten sarujuk menawi pirembakan bab Baratayuda menika linambaran wawasan kabrahmanan ingkang sarwa sugih pangapura dumateng mengsah. Pirembakan babakan negari Ngastina menika kedah linambaran jiwa kasatriyan kudu wani adu dada taker marus milang tatu. Dados menawi ing parepatan menika
dipun rembag dening para brahmana niki mangke mboten rampung awit brahmana mekaten mboten wani maju perang, mboten wani campuh yudha awit Baratayuda menika sanes garapaning brahmana. Pramila saking menika Yayi, babakan kamukten negari Ngastina menika prayogi Yayi Prabu mboten sah nyuwun pamasan kalian para brahmana lan para sepuh. Awit menika sanes jejibanipun para sepuh lan upamane para sepuh kalawa maju wonten ing palagan nggih mboten wani awit kebeta raga ingkang sampun loyo, otot sing wis kendho, greget sing sampun lokro. Nyuwun pangapunten. Menapa to sebabipun kula matur ing kados mekaten awit tuwuh raos pitakon salebeting manah kula. Banjur apa to pedahe Ngastina duwe senopati agul-agul? Menapa to pedahipun negari Ngastina duwe bebanteng nenggih Narpati Ngawangga yen nganti Baratayuda wurung negari Ngastina dipun wangsulaken para Pandhawa? Lajeng benjang menapa anggen kula badhe nyeramakaken gesang kula ngunjukaken jiwa kula dhumateng Yayi Duryudana menawi Baratayuda gagal. Lajeng menapa to ginanipun Ratu Ngawangga ngiwa langkap Wijayandanu gendhong senjata Kunta menawi ngantos Baratayuda menika mboten kelampahan. Yayi ingkang gadah ayahan Baratayuda menika lugunipun namung Pandhawa lan Kurawa. Dene wong liya kuwi netepi bebasan keplok ora tombok, melu Baratayuda ya kena, ora ya ora apa-apa. Kula suwun Yayi Duryudana sampun ngantos kengguh kepilut dumateng janji-janji muluk-muluk biyuh-biyuh apa ana tinane negara kok diwenehke wong liya. Menika mujudaken lucon ingkang boten guyokaken. Ing Baratayuda benjang petanganipun namung kalih bala apa mungsuh. Yayi Paduka menika Narendra kedah jejeg adeg-adegipun awit abang ijone kahanan butek beninge swasana banger batin ngelampahan menika namung Paduka ingkang menang murba wasisa sampun ngantos miyar-miyur manut karo kana-kana ndak malah ora wibawa. Yayi Duryudana Basukarna sampun sumpah kula sampun prasetya jagat saisinipun ing dados seksi. Karna Basusena sagah dados cagak minangka tuwak ganjel ampian Paduka sampun ngantos rontok siraping keprabon Paduka Yayi Duryudana. Kula lila remuk kinarya sesawur putung dadi bebalang bebacan rawi-rawi rantas malang-malang tatas. Yen perlu menawi wonten kulit daging minggahipun para sesepuh, para pendhita ingkang ngatosaken balunge Pandhawa, ngetasaken dadaning Kurawa sarta pengawak dom sumusuping banyu bidung api ruwang tenggiling api mati. Kula ingkang sagah ngrampungi sak cindhil abange. Raja montap lir kinetap Ukaya sinipi Jojo bang mawing wengis Netra kocak Untare andir Hitepnya mengolok Sakra Raupan brabak branang
kaya kembang worawari Nuwun sewu Anak Prabu Duryudana nyuwun pangapunten kula nyuwun wekdal sawetawis kangge mangsuli pangandikanipun ingkang minuliyeng jagat Sang Senopati Agung wakile Gusti Allah nenggih Ratu Ngawangga. Nuwun inggih Rama nanging mugi saranta ing penggalih. Inggih, Nger. Kula menika sampun sepuh mboten sah kuwatir. Pancandriya kula tasih jangkep pramila unggah-ungguh tata susila tetep badhe kula gondheli kenceng. Awit menawi salya mirengaken pangandikanipun Anggirkarna namung kula raos sarta kula empet ing batos bentering dadan kula menika keklempakaning getih badhe minggah dhateng sirah kula saged mati dadakan. Mila kula kedah matur. Nggih. Kula aturi enget Kanjeng Rama. Kula mboten lali. Anakku bocah bagus Karna Basukarna bejo kemayangan uriping salya anakku wadon telu kabeh diwengku para narendra Anakku Irawati dadi garwane Ratu Mandura anak Prabu Baladewa nadyan kae Ratu Bongol lan manggan mara tangan nanging yen karo wong tuwa ngajeni yen ketemu mara tuwa mesti deku-deku nyembah sesedoan yang matur ngarah-arah rembuke kepenak mungguing pangrungu kuwi anakku mantu sing nomor 1 Baladewa Banjur anakku sing angka 3 tak lumpati dhisik ya. Anakku sing angka 3 ya kuwi Denok Banowati. Dirabi karo Anggir Duryudana nadyan mantuku iki buteng cugetan aten mutungan ning wong tuwa blobo. Apa butuhe wong tuwa dicukupi, apa pekarmane wong tuwa dituju, pendak taun mesti munjung, pendak sasi mesti nukokne sawah. Nuwun banget. Mangken to riyen. Ben sasi kok nukokne sawah. Kuwi mantuku sing nomor 3 ya kuwi Anggir Duryudana. Lah. Yen mantuku sing ana tengah. Anakku Surtikanti diwengku Ratu Ngawangga, ratu cilik tur mejenun. Kementus ajang bathok surudulang kakean gluduk kurang udan. Kakean micara ning ora tau nyata. Senengane umuk sesongaran tur nganggo natoni atine liyan ora digagas. Karno, aku jane getun duwe mantu dapurmu. Aja wis kebacut anak-anak Surtikanti takon bali ning Mandura buka salon. Kowe mbiyen rabi karo anakku yen ora mlumpat pager jebol beteng nyolong laku mokal kelakon. Rombo kula aturi sereh. Mangkat rin. Karno.
Kowe aja mbudhekake kuping tengen, micakake mata awas. Wong sak pendopo iki nekseni marang ucap lan selagamu, mripatmu jelalatan, tanganmu serakatan, tembungmu sugal, basamu kasar, tur nganggo unggah-ungguh uda negara nyemoni karo para pinisepuh. Kowe ning ngarep mau kandha to yen wong tuwa-tuwa iki ora wani perang, ndok anggep wong jireh getih wedi mati. Rak ngono. Aja ngawur kowe cah bagus. Ucapmu kuwi mung waton muni, ora muni sing ngangge waton. Apa rumangsamu sing wani perang ki mung para satriya, nduk anggep para brahmana kuwi ora wani magut palagan. Melek mripatmu jerengen gobokmu. Sabar Kanjeng Rama. Sekedhap. Panjenengane Resi Bisma. Panjenengane Resi Bisma kae ya brahmana nanging uga kondhang prajurit Maharata karana prigel ngendhaleni kreta ana pabaratan, malah kepara Resi Bisma kagungan kadigdayan ingkang anjalari panjenengane ora bisa seda yen ora saka kersane pribadi ingkang sinebat ya kuwi Aji Swacanda Marna. Swacanda Marana. Lah kuwi ngono kuwi. Rama. Ana maling. Mangke lho. Sampeyan ndamel kula latah niki mangke malah. Menjewu. Sak banjure kowe nganggep yen para pendhita ora wani perang. Begawan Durna kae sawangen. Begawan Durna kae ya brahmana. Ning yen pinuju magut yuda sapa sing prigel lan pinter ing reh olah titi sing jemparing sing kaya Resi Durna. Yen mung dapurmu wae ora ana sak emput-empute Karna. Yen ora percaya bisa dijajal. Bisa dicoba ayo saiki ning alun-alun dibuktekke. Kowe mlayu sing adoh yen jemparinge Begawan Durna ora iso nyoplong matamu, aku tak mlayu karo uda nyangking gendera. Karna. Sing kok ndelake iki apamu? Kowe mamerne Kuntadrawasa gaman colongan kuwi, iya. Yen kowe mbiyen ora ngapusi dewa tangeh, kowe iso nggaduh Kuntadrawasa. Apa kowe ngendel-ngendelake dupeh kowe anak dewa Bathara Surya sing wani nginjen wong adus kae? Iya. Yen kowe ora trima kandha karo pakmu Bathara Surya, aja kok mung Surya. Bathara Guru aku ora gigrek le. Oe sumbar macia-cia nyumbari para Pandhawa, jali aku tak takon. Sumbarmu ning ngarep mau nyumbari Pandhawa, jali saiki aku tak takon. Nalika kapan lakon apa sing nanggap sapa regane pira Karna perang kok menang karo Janaka kapan? Kowe perang karo Janaka kok menang wae kapan? Aja kok ngalahke Janaka. Kowe nyekel ndase Bagong, langka lho.